Jadi, saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya youtuber itu. Gus, tolong kalau kasih pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. "Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia." Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mati ada. Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya youtuber itu. "Gus, tolong kalau kasih pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa." Ketika Nabi mau kapundut, ketika mau Nabi kapundut sudah susah lah, susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. فاستنار وجهه وسر وجهه. Nabi bareng nggak sahabat do sholat, semua nangis pot. "Ternyata aku sukses jadi nabi, wong do sholat. Semua nangis pot." Padahal beliau sakit. Sudah أصب رأسه, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah di asbu, sudah dimaksud, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung, aku gandeng ben iso sholat," terus dipapah. Dipapah aku Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudara Sayyidina, saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi يهادى بين رجلين, dipapah Fadl ke sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur, terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bungahnya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang era ini. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, انتقل إلى الرفيق الأعلى. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, انتقل إلى الرفيق الأعلى. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan Pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh trimo urusan dunia ya ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu, Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak, tapi iku wis akal-akalan zaman modern itu akal-akalan, ini cerita. Mulane tak koi iku zaman sahabat terus kiasno. Ya, tapi sampean pernah dengar toh ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena nah, Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno, dipimpin Abu Bakar. Ya sudah, khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, "Sok ben, Cung, kowe nek ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat Allah, terus liyane gampang." Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal, orang marginal itu sing di ora roh. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, jadi rumus-rumus saya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye, malaikat Mikael ora kepen ngrezekeni ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge borjuis. Nak wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM seringane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip, rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh, tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggap borjuis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat tetep dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman. Iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Duwe dhuwit sithik dienggo narkoba, duwe dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok. Terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Terus takoki Pangeran itu piye? Iku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing zalim apa masa lalune? Wong merantau sing ning jalan-jalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak D Pali terus mutung anti silatur rahim terus minggat. Minggat sing penting ra weruh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek Pangeran merantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Itu mbok bela-bela nih. Mergo kowe mau dikok marginal mbek berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, jadi kiai dianggap koyok bos berjuis. Santri yang kerja ngurumat apa kebon, kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyok ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang, engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, makanya antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kaum apa? Melarat. Mergo melarat itu kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora ro ibadah. Dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus rukin salam template. Dianggap kok ketua preman terus setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Oke agak anak kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus ceritane. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa mattaqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi Pangeran. Kula niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya Pangeran. Umum yang kaji kula yo kaji. Umum yang Pak Yurabi yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan cuma yo. Pokoke gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan jaga toleransi. Sampai wong ora payu-payu iku dadi. Saya tuh pernah itu ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, wah kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku ngaku kesuwen dadi kiai Jawa Tengah. Kesuwen ra tau roh ngono-ngono iku. Dadi kok kaget lho, masa gitu ya. Itu ada pendereknya lagi. Pengiringnya. Tak tanya, apa betul gitu? Oh iya betul, betul, betul sekali. Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadepi orang. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gue ya. Memang Madura cerdas-cerdas. Jadi wong sing ora iso bayangno iku. Berpikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Nah ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Ya, karena memang sepuh Banjar ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsad siapa? Syekh Arsad bin Abdus Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsad bin Abdus Somad teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zaini itu? Enggak, kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya ya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa ini? Jadi sudah hidup di Bangil itu memang tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. "Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia." Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mati. Saya tuh sering dapat SMS itu ya, orang-orang apa? Ya youtuber-youtuber itu. "Gus, tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa." Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya. Jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari ضدnya. Cari apa? ضدnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, ya itu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge ضد. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gendeng bareng dong. Barang ra ono kok wujudno barang sing ono. Oke, milih gendeng apa waras? Waras. Makanya agama ini لقوم يعقلون, bagi wong sing waras. Lah nanti terserah kamu. Nanti karena kita Fatihah, apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima, aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalah wong niru biasanya ra fasih. Cek baleni nah. Pomone kono wis nggawa godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kulo. Sak kepala sekolah, sak kru. Gara-gara itu kurang ajar tenan. Tapi ya guru SD oknum, mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian, ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumhur, jumhurul guru ya jangan, nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mau kan akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takono Gus Balu. Piye gitu? Wah, iku sosokan iki. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Modin, mah paham ya? Akhirnya takok, sowan kula. Kula pas ning gerdu ya, gerdu pondok ning kula sinau itu, Pak. Kok guru-guru rene kono apa? "Gus, apa betul, Pak?" Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocorno. Aku ya terus mending ngene. Iya, nak ujian mungkar nakir iso dibocor ya, tapi ujian nasional iki ora ujiane mungkar nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku ono niku. Aku ya ora tau bayangno ono utek ngono ku ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya takono Gus Ba. Ya, takokan pertama ngene, apa ujian mungkar nakir takok apa, Gus, ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, pateno wong. Repot. Repot-repot. Ya, tapi ora oleh lho, Kang, ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat dong, ujian kok dibocor. Lah, soal mungkar nakir iku legal, kan wes wes pokoknya oleh nak mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Modin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, "Kenapa kamu nyembah Allah?" Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai awal asal usul aslul maujudat, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sing penting iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia iso diwaris, nanti ada kesan Nabi ngumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Lho, Nabi kok ora nabi piye to, Mus? Wes, contoh paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu imaduddin. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti, nggih ben anak putu kula kiat sholat, nggih sukani dhuwit. Piye menungso? Kuwate sholat tuh nak duwe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al af'idatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, "Gusti, anak putu kei dhuwit sing akeh ben gelem sholat." Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak, yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti, anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menuso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu, sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, "Terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi?" Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, "Terakhir Nabi kalimatnya apa?" Ya as-sholat, umati, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lho, itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah ra iso, aneh-aneh. Nah, makanya tapi zaman akhir ya, tes-tesan sholat terus jadi ora karu-karuan. Oh, itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu ilmu usul fikih kias ma'al farik. Kias tapi ra karu-karuan. Ndak. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak, privat gak nuruhin pek pek pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat no bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma bulat no bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no. Anjen santri wis biasa, misalnya bathi 900, 1000. Mbok bathi 1200 ya 1000, umur pokoke bangsa koma iku wis apa kan? Angel bulet. Serepot. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawuh sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenun wal bil wawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Nah, wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi I'anatut Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, matene wong. Sato dadi Seto. Repot. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro barang kon. Nah iya, wong Yogyo iku ben roh syahadat itu diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge ora usah kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulid ya jadi muludan. Ya, tapi ya apik ijek ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar Samir nak apa? Cita iku togok ya. Togok iku togo terus apa? Sing cita sing apik so. Petruk yo. Petruk lho udah iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqah iku 73, ketambahan 1, 74. Islam no? Nah, mesti ora trimo ndak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut itu. Gus, apa ada setuju Islam Nusantara? Setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku unimu kono aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya Pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra setuju ra penting. Penting Pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane Pangeran kok takokno. Qala syair Abu Nuwas. Ya maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia napa? Bener-bener. Bidhammin wal wawi ismu jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene, kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Pokoke cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tataharrakan itu obah terus ala atike yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bakhri Tawil. Dzunubi in fakkartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsaq. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakkartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate Pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsaqu luwih jembar. Dosaku nggih kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi solihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula ora tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah iku mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Dua te Allah iku Allah maulayatuh bendoro ingsun. Alladzi kang wa kang teladi ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi duka musim nopo. Dina iku orang telu, sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon, ana sing kon ngakadno, ana sing kon ndongakno, mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng, mare kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gene ono 7 gitu, sing kawasanku tok. Tak takoki kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa inni lan satemene ingsun lahu maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdau lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa ghufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa in takun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana ingsun ku asnau iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro Pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, ya, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki Pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga tidak karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui, ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku mlebu swarga mergo ngamalmu. Nak mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase iku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun, wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, "Nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan." Jare Pangeran, "Wis kliwat, gak sido." Nah, ini makanya kan kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nah ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksudnya ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud sholat, itu bukti ikrar nak Allah itu Pangeran. Paham ya? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saya kita bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah, kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga, itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ngene, Mus. 2 tambah 1 2, nak jawab 4, Mus, tetep ra tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, "Eh, tak jawab 5 timbang ra entuk popo." Lha iku stres ora ngono? Enggak jawab, stres ora? Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. إن لم أكن أخلق لو لم أخلق, kula apal hadis. لو لم أخلق جنة ولا نارا ألم أكن أهلا أن أطاع. Dadi Allah kadang ya cara manusa nu ngenes. لو لم أكن, umpama ora ana sapa ingsun, لو لم أخلق, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah Pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane Pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Mboten situ, Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku, kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik, tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedheki, Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga, cek ora, ya tetap Allah itu Pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku. Kok mbok jawab iya, wah. Celek tenan." Mulane cara Pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. Cung, kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoknya dikongkon nurut se. Lagi وادخلي جنتي. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose aja hitung-hitungan. Misalnya Ruhin kan nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, Ruhin ning Jakarta iki tiket iki. Opahe piro, Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allah لا شريك له. Allah ora nrimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu, ubudiyah. Mulane فادخلي في عبادي. Lah iku maca Quran tenan. Lagi وادخلي جنتي. Lah iku ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel, ya Allah, ya Allah, muga waras. Mulane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi. Sekali saya nerima sowanan, nanti yang sowan itu nggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Baha gak marah. Akhirnya kamu nggak karena ilmu, demi ketemu saya. Saya juga gitu. Mungkin sama manusia nak ditamoni. Wong happy, raine ganteng, ceria, tamune Mustafa sumpah kok salahno Pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Nah, menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan, gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al Farisi ngono, Salman Al Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran, jare Salman, "Cung, kok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim." Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran, cung, kowe tak undang. Ya enak lah, gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nak ora ketemu, awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Ini kapan-kapan syukuran, Rugen wis usul, mana khatam jalan nyembelih sapi jadi Rugen. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong ra doyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane Pangeran nak nyifati dzati iku hak, hak napa qala fal haqqu wal haqqa aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini nggak mengikat, nggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu 2. Coba mendingin ini 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara buka ipopo tak jawab 15. Misalnya Pangeran ngono, "Cung, kowe nyembah aku ya, aku Pangeranem." Lah kayak inopo Gusti? Ya ora tak kei apa-apa, ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubayihu illa lidun ya mbiat imam ya faktore materi. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duwe, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki cek ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, nerangne enak cek payu. Ben nek kompetisine dhuwit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane somben barokatul ardi ku sak. Nah saiki wis ra somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono, engko cek waca somben pang ra saiki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa wis dhisik-dhisik. Wis suwi apa? Wis suwi saya. Bocah ora waras.